Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu krana peparing Gusti ingkang maha wilasa, ingkang ambabar gumelaring kabagas warasan saha kawilujengan. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedayan kula waradin sagung keluarga. Dirigang saged bekten para sesepuh, pini sepuh saha haji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur. Para pengemban-pengembating praja manggalaning negari, kinarya pangayomaning para kawula dasih ingkang tuhu pantes sinudar sono. Para alim ulama, para kiai, Bapak Haji wajah ingkang pantes napa paluping reh piwucal luhur agami suci. Satuhu pantes den pepundi penggah dawuhipun. Sumangsaning para tamu kakung miwah putri ingkang tansah sinugata ing pahormatan. Kengeti panjenengan sedaya kula jejaring titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Pramila sumangga kanggo rumiyin kula dheweken tansah mujiaken puji syukur wonten sahanda pepada Gusti ingkang Maha Agung. Nggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun hambiraken kegiatan kuwin kawilujengan. Temahan panjenengan sedaya kula saged kempal manunggal wonten ing adicara tasakuran pinisudan panggihipun pinanganten sari mendit. Nggih kusumaning Ayu Monabella Adera Vela ingkang samangkyarsa kadhawuhaken kaliyan Raka Mas Bagus Ahmad Mukti Ahmar Mukti kanthi tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing sampikala. Salam mugi tansah kunjuk dumateng Gusti kandhing umat memani ing jagat intening bawana nggih Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang yaktos kanthi sahabat sedulunganipun min yaumil hadza illa yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dirigang salajengipun tuhuli nepatno ing daduka tinebena ing sawiring sesendu. Hawit kula cumantaka lumarap atur satemah gempil kamardikan. Nyigek ngenyo nembe wawan pangandikan. Prabu didhawuh saking Bapak Joko Setyono, Ibu Sri Andayani. Lumantar kadang kula bayen make up. Kinen hadharaken lampahing wiwahan wonten ing kalenggahan siang punika. Kedung saderengipun kula bilih kula namung boboting tiyang ingkang kirang seserepan. Bebasan jubluk ambali lukotong ing reh tata krambi. Miwah asor ing samkawis. Punapun wonten jubet cewet atur kula samangke. Estutan saged adamel renaning penggalih panjenengan sedaya. Mawantu-wantu kula tansah nyadong lumunturing sih samudra pangaksana. Sangya para tamu ingkang tansah sulisteng budi. Kanthi tansah nyadong rahmatipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi purwa madya prapteng wasana adicara lumampah kanthi rancak. Tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Kunjuk dhumateng ingkang sami makarya sumangga kula dherekaken ing tias tansah linambaran raos sepi ing pamrih ram ing gawe. Kunjuk dhumateng sagung para tamu
kula dherekaken sekeca lenggakan di merdu mertikan ing penggalih sinambiang rantu titilaksan pun acara wonten ing kalenggahan siang punika nuwun kula nuwun. Kisah nali ngaturaken biliceng rawuh kunjut batang sagung para tamu kang katemben rawuh kasekejana gadipun pinarak legakan di merdu mertikan ing penggalih ngantos paripurnaning wiwahan wonten ing kalenggahan siang punika. Betul-betul pengaturaken ageng panduwun kunjut batang kanca vendor ingkang samangke arsa nyenggung lumatining wiwahan wonten agen siang punika nenggih by and backup ugi konsep room studio betul-betul lumben WSC audio ugi konco-konco saking Maheswara Music ingkang samangke arsa paring lelipur kunjut batang sagung para tamu dan sedaya. Lan ugi kunjut batang Ibu Juru Pangarga Busana saking By and Makeup. Hawa pilih Pidhakanten Putri sampun purna nggenya wulas wadonang lulur sarira. Kasuwun samangke daya-daya paring sasmita dumateng kula mugia samangke Pidhakanten Putri enggal kajenggaraken saking sasana busana kalarapaken tumuju ing sasana rinengga. Sinambiang rantu semoga kanca-kanca saking Maheswara Music ngaturaken setunggal lagun bersama all artisnya Maheswara.
ngaturaken ageng Pandun Maheswara Music lumantar artisipun menika wonten Mbak Via dan juga Mbak Candy. Sanggih para tamu sampun wonten sasmita dhumateng kula bilih pinanganten putri sampun purna kanjeng welas wadana anglulur sarira kepareng samangke daya-daya kajengkaraken saking sasana busana kalarepaken tumuju ing sasana rinengga. Pramila kunjuk dhumateng Bapak Joko Setiono dalasan Ibu semoga samangke hangapit pinanganten putri jumangkah lon-lonan saking sasana busana kalarepaken tumuju ing sasana rinengga. Lalu kunjuk dhumateng Ibu Juru Pangrega busana saking Bay and Make Up semoga samapta gati saweka ing diri nderekaken pinanganten putri tumuju ing sasana rinengga. Lalu kisah mangke wonten request menika wijining pinanganten putri kadherekaken kanca-kanca Maheswara nggih dipun serampatne Mas. Heeh. Maheswara iki didadak oh ya Pak Kaoke.
Hanyar koro sinanggit memanis hangrumpaka sekar moncoarno dahat indah ing warnane kembar mayang niku rina kiting prawidodari kinarya sung nugroho satriya li nangkung mambet sengsem ing wardaya dewandaru jayandaru eti peni mustikaning puspi
kita. Sanggih para tamu. Iza keturun ya. Sanggih para tamu. Kawistara adicara pambedoling Sekar Monco Warna sampun kaperasaken tubuh samangke sumangga kunjune batang para paran ingkang kapiji mratisaken menggah uborampe kagem dawuhipun pinanganten sarimbit daya-daya kapratisaken. Ladugi kunjune batang sagung para tamu apabila samangke lumadhening adicara panggih pinanganten kapratisaken panjenengan sedaya boten katuran jumeneng. Nggih sepisan malih panjenengan sedaya boten katuran jumeneng, namung katuran pinarak lenggah ingkang sekeca. Idi pangestu ingkang tansah kasuwun mugi lampahing adicara adat widi widana panggih pinanganten wonten ing kalenggahan siang punika lumampah kanthi rancak tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Para paran sampun siaga uba rampe sampun satata. Adicara panggih kawiwitan. Lampahnya adicara panggih pinanganten kabiwada unggeling solawat Nabi Maheswara alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika Anta nurun faqanu
anta misbahus suduri. Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaik. Ya Habibi ya Muhammad Ya arusal kofi koini Ya Habibi ya Muhammad Ya arusal kofi koini Ya muayyad ya mumajjad Ya imam al-qiblatain Sallallahu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. paripurneng gati kang titi laksana tata cara panggih lajeng jumeneng jajar penganten kekalih sesandingan sinertan kekanten asta satuhu sajajar derajating priya lan wanita ananging datan nyinggur kodrating wanita minangka garwa gandeng renteng-renteng kekanten asta datan genggang sarambut pinara sasra
sarwisine keming sindur ingkang awarni rekta miwah seta dening Kang Rama lan Ibu nulya caket denira lumaksana tumuju ing sasana rinengga sangya para tamu kawistara lumadining adicara panggih pinanganten wonten ing kaliyan siang punika sampun lumampah kanthi rancak. Sepisan malih panjenengan donga iti pangestu ingkang tansah kasuwun. Mugi anggen pinanganten sarimbit mangun bali wisma enggal nindakaken firmanipun Gusti sunahipun Rasul. Tansah manggih keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Berkata lebih ngaturakan wilujeng rawuh ahlan wa sahlan bikudrikum tumuju dhumateng pandherek penganten kang mijil saking wewengkon Truning Slaung Ponorogo. Kasekejak dipun pinarak lenggah kanthi merdu merdikaning penggalih ngantos paripurnaning wiwahan wonten ing kalenggahan siang punika. Sawetawis pinanganten kalenggahaken wonten dambar kencana tubuhipun samangke arsa nindakaken adat widi widana krobongan ingkang sampun sinengker wonten ing wewengkon Ketangga Bungkal Ponorogo. Kebareng pinanganten ngaras padha sumungkem dumateng Rama lan Ibu. Pramila sumangga kunjuk dumateng Ibu Juru Pangrega Bisana saking Buy and Make Up lumadining adicara sungkeman daya-daya kapratisaken. Kanthi patrap lakundodok Kawitan sah netepi darmaning satriya tama ingkang tansih nglar saking Uda Negara mila tansah kebak ing tata susila hanuraga penganten sekalian merpeki ingkang Ibu lan Rama Sri panganten arsa hangabekti sungkem Ibu kadya dineres tetes sing waspa marawayan
gawang-gawang lelampahan ingkang sampun kawuri nalika si Jabang bayi ning Guwa Garba lair cenger ing donya aning gendongan tuh kekudangan ing tiang sepuh ingkang rinengkuh kanthi tetesing riwe lan luh kinudang mugia bisa nempuh jembaring samudra kanthi kukuh bakuh mila daratan bisa ngampah karantaning manah sakalimah pangandika rumentah Brol ponang waspo ambrol pindha jara ping jaledri kekes angles kekembengan tangis gunggasan namung puji donga ingkang humiring lampahing padha penganten sekalian kinalisna sekathahing ngalangan jinela ing karahayon pikantuk berkahing yuang manon sang nata kundur hangedhaton Sagya para tamu paripurna risang pinanganten sarimbit nindakaken adat Widi Widana Sukeman tubuh samangga rasa nindakaken adat Widi Widana candhaipun hanenggih kacar kucur guna tampa kaya penganten kakung wis jumeneng asta tilam lampus ingkang isi wos wiji palawija miwah arta receh kasuntak ing pangkoning kagarwa winadan mawi sindur ingkang awarni jenar guna kaya Kyai Ambar sejati anenggi risang minanganten kakung
paring guna kaya mring Nyai Ambar sejati anenggih risang minanganten putri minangka pralambang tanggal jawabing priya dumateng wanita nyekap-nyekapi sandang lan boga wujuding guna kaya laju katitipaken ming Pranudya ingkang pinitados minangka kawidagdananing guna tampa kaya anenggih ingkang ibu kinasih beradi tibaken wujuding guna tampa kaya tumuli risang minanganton kondur hanggedaton ing sasana sakawit rasa nindakaken adat widana candhaipun anenggih dahar kembul dedulangan dahar kembul dedulangan wujuding sekul punar sekul ingkang awarna jenar kapaes endah minangka sarana dedulangan sarwi lawuh ati antep minangka pralambang manteping langgenya samya palakrama ugi winastan sekul manca rasa lambang panguripaning manungsa ing madyaning jagat padhang anggadhuh sifat lena lara lapa bungah kalawan susah Purna dahar kembul tumuli risang minanganten ngunjuk tirta dawegan wala anenggih tirta dawegan ingkang nembe woh sepisanan ing pangajap mugia minanganten tansah nengenaken weninging kawicaksanan kadya wening mungguing tirta dawegan wala teman anggenya mal palakrama tansah manggya bagya mulya salaminya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Sangya para tamu kakung miwah putri ingkang tansah sinugata ing pahormatan. Boten-boten atur ingkang kalengga indah kejawi muji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan taksih dipun keparengaken kempal manunggal
nuhuni menapa ingkang dados hajatipun Bapak Joko Setyono dalasan Ibu Sri Andayani Miwakutra. Nggih anggenipun hangrakit Sekar Cepaka Mulya hamiwaha Sutomargya Siwi ingkang putri kinasih nggih Roro Ayu Mona Bella Adera Vela ingkang jinatukrama dening Raka Mas Bagus Ahmar Mukti putra saking Bapak Sunaryo Ibu Binatin mijil saking wewengkon Truning Slaung Ponorogo kanthi tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Pramila sumangga rawuh syukur kula panjenengan kaikroraken sangan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Salam kita saya kunjung bateng jeung Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu sahabat-sahabat dirganipun min yaumil hadza ila yaumil kiamah. Amin. Allahumma amin. Sangya para tamu sidedahan kagem pamijeng wekdal bergati pramila sumangga wiwahan wonten ing kalenggahan siang punika kapurwakan sesarengan kanthi waosan Ummul Quran liridhaillah wali syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi kanthi waosan Ummul Quran betoran cakipun acara wonten ing kalenggahan siang punika. Duka bicara candhaipun nggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ada maksudipun kunjuk dhateng sagung para tamu kasuwun lerem sawetawis sinigek sedaya pakaryan saperlu midhangetaken kumandanging kalam ilahi. Pramila kunjuk dhateng Ustazah Rita Sugiyarti sasana miwah pandaya swara kasumanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul azim. Mugikan diwausan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Barokah dumateng pidhagat dan sarimbit lumeber dumateng panjenengan sedayan kula amin. Allahumma amin. Duka dicara candhaipun adenggih umbul donga pramila kunjuk dumateng Bapak Mudin Sutris sasana panjurung donga kasumangkaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah sholihah lirida ila wali syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami sayiat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha akshal wayat min jamil khairati bil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka an tab'asana fi hadzal yaumi ila kulli khair wa na'udzubika min syarri hadzal yaumi wa syarri ma fiha wa nas'aluka khaira hadzal yaumi wa khaira ma fiha wa na'udzubika min syarri hadzal yaumi wa syarri ma fiha. Allahumma taqabbal wala imana wa yassir biha umurana wa 'adim ujurana wa hasin ahlakona wa
wa wasi' biha arzaqana wa ba'id biha bala'ana wa nawir biha qulubana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan alaina wa sihhata wal afiyah wa ni'mata wal barakah innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim, ya Razzaq, ya Karim, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ud'uni istajib lakum. Mugi katenteman kebahagiaan mewah kebagas kuarasan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedelan kula amin Allahumma amin. Mugi adicara betul mampahkan dirancak semoga adicara kalajengaken kang candhaipun nggih atur pasrah pinanganten kakung ugi pinangka duta saraya saking kadang desan sulih sarira saking Bapak Sunaryo ugi panderek penganten kang mijil saking Truneng Slaung Ponorogo pramila kunjuk debateng ingkang hanyarirani sasono pangantikan kasumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi ana khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Hadaratul mutaramin, para alim, para ulama, para kiai, para haji, ibu hajah ingkang tansah kawula taati sedaya fatwa-fatwanipun saha dawuh pangandikanipun para bini sepuh sesepuh dalah aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang kawula bekteni para nayakaning praja satriyaning negari Mbah Demang Tonggo miwah berangkatipun ingkang kawula hormati wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Joko Setyono miwah Ibu Sri Andayani miwah Kotrawarga ingkang kawula hormati para bapak dalah para ibu para undangan ingkang kawula hormati. Saderengipun sumangga kita tansah sareng-sareng muji syukur alhamdulillah dumateng ngarsadalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat hidayah inayah saha kawilujenganipun dumateng kita sedaya sehingga alhamdulillah wonten ing kesempatan siang sonten punika kita saged makempal manunggal
silaturahim wonten dalemipun Bapak Joko Setiono mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila kawontenan ingkang sae menika sumangga kita syukuri kanthi syukur lisan kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat saha salam mugi Allah tetap nglimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mewah keluarganipun, sahabatipun, lumeberipun dumateng kita sedaya minangka umatipun ing pangajap. Mugi-mugi wiwit ing donya kita pikantuk barokahipun ugi pikantuk pitulungan utawi syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Boten kata lumpen kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng kadang kawula pranata adicara ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula supados hanyangkepi menapa ingkang dados reruncaning adicara wonten ing kesempatan siang sonten punika. Pangapunten Pak NC niki swara kula niki rada bubrah. Karep kula iki reka-reka melok-melok kaya suarane yang apik Mas MC piye? Kon gorah. Gorah niki tak gorah niki kleru kira-kira Mbak Lurah. Ha niku ki dikeki klenteng cuwilik ngoten. Apa kira-kira bar digrimiti uler ngono ya. Tak emplok tak alek niku terus ning gorokan iki gatel. Aduki sakniki. Mugi-mugi tanggal 9 pun boten ngeten. Pun boleh. Para bapak pangapunten. Para bapak talah para ibu, para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati. Kawula ing mriki sepisan minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Sunaryo Miwah Gotrawarga ingkang angka kalih sesulih pengarak temanten kakung saking Desa Truning. Ingkang sepisan Bapak Sunaryo ngaturaken salam takdim kunjuk katur dumateng panjenenganipun Bapak Joko Setiono kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih sowan kawula sak rombongan sampun katampi kanthi gupuh aruh grapyak sumenak miwah pasugatan ingkang sanget miraos. Inggih mugi-mugi sedaya kala wau dados amal ibadahipun Bapak Joko Setiono miwah Ibu pikantuk piwales ingkang sak murwatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun mbok bilih sowan kawula sak rombongan anggadhahi kelepatan menapa kemawon kekirangan saking samudayanipun kawula minangka sesulihipun tansah nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Dene wasing gatos sowan kawula sak rombongan inggih menika masrahaken temanten kakung ingkang sesilih Mas Amar Mukti putra kakung saking Bapak Sunaryo miwah Ibu Binatin. Kawula pasrahaken dumateng Genduk Ayu Mona Bella Adera Vela, khususipun kawula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Joko Setiono miwah Gotrawarga, umumipun dumateng warga masyarakat Beluk Ketangga mriki. Masa bareng Pak Lurah niki penak mawon anak kula Amar Mukti ini Pak Pur nggih. Monggo anu ayo nang musala monggo nggih. Sak sampunipun kawula pasrahaken masa bareng anggenipun paring panggulawendah supados anggenipun gebyur bebrayan enggal antawisipun Mas Amar Mukti kalian Mbak Mona Bella Adera Vela menika mangke dados keluarga ingkang bahagia sejahtera lahir terus ing batin sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ila akhir zaman. Allahumma amin. Lan kita dongakne mugi-mugi temanten sekalian iki taun ngajeng enggalo kagungan taline katresnan ingkang awujud putra utawi putri ingkang soleh utawi solehah. Allahumma amin. Para bapak, talah para ibu, para penyelenggah undangan ingkang kawula hormati, kala wau Bapak Sunaryo nderek mekas dumateng kawula
utaminipun dereng dangu niku diusul-usul niki napa kula mboten ngertos niki Pak. Pak Dasi ya. Wah, jan. Lah kira sak diusul-usul iki kok senajan kula ke ora ngerti niki mesti tali asih kula nggih ngoten mawon. Derek Mekas dumateng kawula supados nyaosaken tali asih dumateng panjenenganipun Bapak Joko Setiono. Pramila kasuwun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Bapak Joko Setiono utawi ingkang nyesili kawula suwun jumkar sauntawis saperlu nampi wontenipun tali asih. Ketawisi Mbah Benu niki. Alhamdulillah Pak Benu, tapi niki nuwun sewu pangapunten nggih. Lek ndelok adahe niku jan ora mekakat gedine. Tapi duka isine nek sing jelas nes bom niku nggih. Menika namung sarana kangge ngrumaketaken anggenipun pasedherekan keluarganipun Bapak Joko Setiono mriki kalian Bapak Sunaryo Truneng. Pramila kasuwun kanthi sanget anggenipun pasedherekan antawisipun ketangga kalian Truneng monggo gantos wekdal dipun sambung malih. Mbah Lurah niki wau mriki kula beto kanca kuwatah sing Joko niku nggih akeh, prawane akeh, dudane ya eneng, randane ya ora ngebukne. Monggo supados anggenipun pasedherekan antawisipun ketangga kalian Truneng saya ngrembaka pikantuk ridhanipun Allah taala, monggo gantos wekdal dipun sambung malih. Para bapak, kala para ibu, para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati, ingkang salajengipun Bapak Sunaryo kagungan pamundhut bilih temanten kakung sauntawis cumondhok wonten dalem mriki benjing dinten tanggal 9 Agustus nek mboten salah dintene akad niki. Tanggal 9 kasuwun kakirapaken temanten sekalian kaderekaken kanca ruang sak murwatipun kaderekaken sowan wonten dalem Truneng nggih. Sepisan malih benjing tanggal 9 Agustus dintenipun akad rangkepe lali niki. Temanten sekalian kasuwun kakirapaken dhateng Desa Truneng wonten dalemipun Bapak Sunaryo kairingan kanca ruang sak murwatipun. Mugi-mugi pamundhut menika kala wau tansah dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, para pinilenggah undangan ingkang kawula hormati, ingkang terakhir mbok bilih pawiwahan menika mangke sampun purna kawula sak rombongan kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi wangsul kawula sak rombongan saking dalem mriki tumuju griyanipun soang-soang tansah manggih rahayu widodo kalis ing sambikala pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mbok pilih makaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Sunaryo miwah pengarak temanten kakung saking Desa Truneng wonten kekirangan saking samudayanipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wal akhiran billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata lan terwaca dawuh pangatikan saking Bapak Misti minangka cundhakane katur Bapak Sunaryo ngaturaken ageng panuwun. Sangya para tamu adicara kasigek ingkang sepisan menika wonten persembahan tari gambyong ingkang samangke dipun sarirani dening Dik Uca nggih menika putra saking Bapak Budi Prastio saking Ngambak. Pramila konjuk dumateng kadang kula juru pita swara sumangga henggelak ungeling gambyong Paryanom.
Tiba wis ning jero kene ka. Pramila semoga kujud batang kadang-kadang Nareswara Musik ngiringi Dek Vanessa Maheswara. Lah apa aku kayak? Aku kayak apa? Maheswara kamu. Ayolah. Maheswara itu kan? Oke.
terima kasih Mbak Vanessa. Vanessa. Satu lagu lagi. Oh iya, nggih. Sisan. Mesake. ngoten. Nek toto-toto suwi mangko. Lho lah nggih. Iki Kimangi Pripun? piye ya? Bibit yang luar biasa. Wah, Kita, Mbak Vanessa menika. siap-siap Iki tersingkir adiknya loh ya. manten temanten menika. Nggih, adikipun. Iya. Nggih, Adiknya Ah. Mas manten apa Mbak manten ini? Mbak Manten. Mbak manten. Nggih. Sok tahu. Ora to, Pak. Empuk. Nggih, enggak masih full. Heeh. Temanten Monggo. kekalih. Siap. Selamat menempuh hidup baru. Ya, Semoga menjadi keluarga sakinah, sakinah mawaddah warahmah. warahmah. Langgeng menika. Nggih. Amin. Dasar yo cocok. Alah jan. Heeh. Tenan, Sing Masya kakung Allah. gandeng. Nggih. Jan, sing putri iso. Cewek jan. Alhamdulillah. Masya Allah, cantik sekali. Memandang aja sudah nikmat. Nggih, serasi menika Mas. Nggih. Heeh, kaya aku lan. Golek yo ngono kuwi lho, Ga. Heeh. Iya. Iki sing dereng payu namung tukang tipu ngene iku. Ditawakne apa piye, Mul? Tawakne. Hah? Lah iya. Nggih. Nggih. Monggo Pripun ngaturaken menika? setunggal agon walih sinambi yang rantu kanca-kanca Sinoman. Oh nggih. Anu berdua wis duet. Timbang ayel-ayelan. Cek. J. Menika minangkani pamundutan wau wonten caping gunung saking sinten wau Mas? Mbah Mas sinten Arga. wau Mbah? Mboten Mbah. Hamba Allah ini. Kula nggih supe saking Bapak sinten wau nggih. Saking sinten Mas Arga? Mbah Mbah Warni. J. Niki mundut lagu nggih Mbak Kendi Nggih, mundut niki. Mundut niki sampun lunas menika. Pun cair. Nah, Monggo menika dipun minangkani Mbah Warni. Suara. Mbah Warni menika lenggahi wonten sisih pundi nggih? Teng wingking. oh teng wingking Mbah Warni. Nggih. Wingking mriku napa mriku, Mbah? Oh, alah.
balik layar menika. Di balik layar. Oh, ngoten. Berarti umpama Mbahipun temanten. umpama anu ya bayangne kira-kira. Nggih. Sekar bisa nyala gunung desa hati WSC Audio. Ayo Mas Arga. Jan, sak menten kathai kok mboten purun senggak to, Pak? Daharipun to? Lah, ngoten lho, Pak. ngoten lho, Samarku Pak. mengki lek keturun lho. Lah, Pak Kumis menika nek senggak sing banter menika nggih. Nah, niku lho, banter dhewe. Lah, saking menikmate. Menikmati kok roro keturun. Saking nikmate sampai lali senggak. Nggih. Mboten ngersake tembang to, Pak? Mboten wonten keluhan napa ngoten? Nggih. Sok keluhan. Oh, sangat menikmati. Campur sumuk sih San ya. Nggih. Yo. Sekar bisa gunung desa hati sampun menika Pak MC. Monggo. Kemudian semoga dicara kalajengaken ingkang candhaipun niki tanggap wacana atur pambagya harja wilujeng. Kunjuk dhumateng Bapak Kepala Desa Nur Ahmad Sasono miwah Pandaya Swara kasumanggaken. Nuwun.
Nyuwun pangapunten kula tak tumut ing ngajel wau Mbah Guru makili mikipun dipun asta nggih. Niki kula asta tumut-tumut Mbah Guru nggih. Dumateng Bapak Ibu ingkang kula hormati, kawula minangka sesulih panjenenganipun Mbak Sri Handayani tuwin Bapak Warni. Ten mriki wau kula ngraosaken manah ingkang bingah. Ketawisipun suwayuk ruame lha kok ngertos niki pun meh setengah sekawan. Nggih Bapak Ibu nggih. Pripun niki mengke ringket ya apa niku ringkes ngoten mawon apa? Nah, ngoten nggih. Mengke kula tak matur rumiyin Mbah Guru nggih. Mengke kula panjang lebar mengke mboten dipun mirengaken. Pramila menika kula mekas dumateng panjenengan pokoke niki mengke ingkang dereng cekap kondur rumiyin muga-muga tambah batih. Nggih. Ten mriku enten sing mirsani enten kamerane pokoke sing kondur rumiyin niki mengke mangertosi. Nyuwun pangapunten dumateng para rawuh Bapak Ibu ingkang kula hormati. Kawula pareng matur sepindah kawula aturaken matur sanget dumateng Kang Mas Hadi Pranata acara ingkang sampun maringi wekdal dumateng kawula saperlu kawula nyenyulihi panjenenganipun Mbak Sri Handayani tuwin Bapak Warni. Niki kula sebut Bapak Warni niki karena napa? Niki mbahe kakung ten temanten putri niki sayange mboten bloko. Pramila menika wonten ing mriki kula sebat Bapak Warni dalasan Mbak Sri Handayani. Mekaten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun tasih semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Ingkang tansah kawula hormati panjenenganipun Bapak Sunaryo tuwin Ibu Binartin sarta panderek penganten saking Kademangan Truneng Selahung Ponorogo. Ingkang kula hormati panjenenganipun alim ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Hajah, Ibu Hajah, para pinesepuh haji sepuh lan ugi ingkang dipun sepahaken, ingkang kula hormati lan ugi ingkang kawula tresnani lan ugi dumateng Bapak Ibu Kang Mas Adik sedaya mbok bilih kawula mboten saged nyebataken asma setunggal baka setunggal. Para rawuh sedaya ingkang dimulyakan Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan wilujeng sehat wal afiat sehingga saged ngestreni undanganipun panjenenganipun Bapak Warni tuwin Mbak Sri Handayani. Langkung umumin ugi nyuwun pangapunten wau kados mirsani Mbah Kang Mas Bambang Mbah Lurah Simo nyuwun pangapunten Mbah Lurah nggih Bu Lurah Truneng dipun skecakaken ngantos Quranipun hadi acara wonten kesempatan menika. Langkung rumiyin kawula dherekaken memuji dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dene punapa kita saged makempal manunggal silaturahmi anjang sana wonten keluarganipun Bapak Warni tuwin Mbak Sri Handayani nggih menika kasuwun ngestreni panjenenganipun kagungan hajat pala keramaaken putra utawi putunipun ingkang paringi asma Nduk Ayu Monabela Adiravela pikantuk Nak Mas Bagus Ahmar Mukti putra saking Bapak Sunaryo tuwin Ibu Binartin ki dalem wonten ing Kademangan Truneng. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad mugi rahmat dalah salam mugi anjuraken dumateng junjungan kita Jeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun ingkang sampun beto risalah tuntunan gesang dumateng kita sedaya arupi ajaran agami Islam ingkang sah ingkang leres katitik mulai zaman jahiliyah ngantos wekdal menika lan saklami-laminipun mugi kita sedaya dadosa umat ingkang tansah setya tuhu nindakaken dawuh-dawuhipun lan ugi ninggalaken awisanipun
lan mugi-mugi kita sedaya saged nampi syafaat pitulungan keselamatan katitik wonten ngalam donya ngantos wonten akhirat mangke. Amin amin ya robbal alamin. Dumateng Bapak Ibu kang Mas Adik sedaya ingkang kula hormati wonten mriki kawula nyuwun pangapunten saageng-agengipun ngadeg jejer wonten ing ngajeng panjenengan kawula saderma nyenyulihi panjenenganipun Ibu Sri Handayani tuwin Bapak Warni wonten ing mriki panjenenganipun boten saged matur piyambak amargi punapa wonten ing ngajeng handampingi putra kekalih wonten ing palenggahan ing ngajeng menika. Pramila menika mbok bilih panjenenganipun boten saged matur piyambak nyuwun pangapunten saageng-agengipun mbok bilih anggen kawula nyenyuli mengke wonten tumpang sohipun atur utawi tembung kawula nyuwun pangapunten saageng-agengipun amargi kula lumrahipun manusa kasempurnaan hanamung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Ibu kang Mas Adik Mbak Yu kang hormati utaminipun Bapak Sunaryo tuwin Ibu Binarten kang kula hormati wonten ing mriki sepindah panjenenganipun Bapak Warni tuwin Mbak Sri Handayani sepindah ngaturaken wilujeng sonten wilujeng rawuh dipun sekecakno pinarak lenggah ngantos purnanipun hadi acara wonten ing kesempatan menika. Lan ugi panjenenganipun Bapak Warni mekas dumateng kawula ngaturaken matur sanget atas rawuh panjenengan. Mugi-mugi rawuh panjenengan dados amal ibadah panjenengan, amal khasanah panjenengan, mugi ing tembe wingking saged pikantuk piwales pahala sak murwatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Warni tuwin Mbak Sri Handayani mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan nggadahi kathah kalepatan saking bab punapa kemawon. Papan panggenan ngantos ing pasugatan boten katalumpen wonten ing kathah kalepatan panjenenganipun hanamung duka nyuwun pangapunten saageng-agengipun mugi-mugi panampanipun Bapak Warni menika dados amal ibadah panjenenganipun Bapak Warni lan mugi panjenenganipun Bapak Warni tansah pinaringan wilujeng sehat lan mugi-mugi anggenipun ngunduh mantu utawi pola makan putunipun menika tansah manggih rahayu wilujeng keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun wonten ing mriki Bapak Ibu ingkang kula hormati para rawuh ingkang minulya, Bapak Warni tuwin Mbak Sri Wahyuni ngaturaken matur suwun sanget dene punapa panjenenganipun Bapak kami Tua Sujoko sampun bina sampun handampingi warganipun sanak kadang tangga kanan kiri ngajeng wingking sampun paring pambiyantu dumateng niat hajatipun Bapak Warni sekalian wonten ing mriki alhamdulillah panjenenganipun anggen kadongan hajat kalaksanan kanthi gangsal lancar mboten wonten alangan setunggal punapa mugi-mugi eguh pratikel panjenengan pambiyantu panjenengan sih kaderman panjenengan paring pambiyantu tansah manggihana piwales sak murwatipun saking Allah Subhanahu wa taala nggih punika pahala. Sajengipun wonten mriki kawula badhe ngaturi pirsa bilih panjenenganipun pinanganten kekalih sampun kaijab kabulaken kanthi lulus gangsar lancar wonten ing enjing wau. Pramila menika sepindah melih Bapak Warni tuwin Mbak Sri Handayani ngaturaken ucapan terima kasih dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dumateng tangga kanan kiri sepalih ingkang sampun paring pambiyantu. Salajengipun mekaten ingkang saged kawula aturaken mahayu bagya rawuh panjenengan salajengipun kawula badhe ananggapi atur sesulih panjenenganipun Bapak Sunaryo ingkang dipun suluhi panjenenganipun Mbah Guru Mbah Misdi menika rumiyin warga Ketangga nggih punika Bapak Kepala SDN Ketangga menika sampun purna. Wonten mriki panjenenganipun Bapak Misdi wau matur bilih suwantenipun radi rerik Pak nggih. Boten napa-napa Mbah Guru. Amargi punapa wonten ing saat menika memang musimipun pancaroba. Pramila menika kagem Mbah Guru khususipun ingkang kagungan gerah batuk dipun kurangi ngunjukipun es Mbah Guru nggih. Kersanipun mengke tanggal 9 manggunge luwih ter ngoten nggih. Nggih Mbah Guru nggih, pangapunten nggih malih kaobate wau ingkang cemeng wau pun ngantos kesupen dipun nunjuk kanthi rutin. Nggih, nyun sewu Mbah Guru nggih. Ngeten iki Mbah Guru, dumateng Bapak Ibu hormati.
kepanggih sederek, kepanggih keluarga. Pramila menika Mbak Sri Handayani menika pas anggenipun pikantuk mantu truneng. Nggih, wonten mriki Mbah Guru, Bu Lurah, Pak Lurah Simo lan ugi dintunipun sami Mahayu Bagya. Mugi-mugi pinanganten kekalih tansah manggihono ayem tentrem rukun guyub gemah ripah loh jinawi diparing kemudahan dalam hal ngrumat rumah tangganipun. Dumateng Bapak Ibu yang hormati utawanipun Bapak Sunaryo ingkang berbahagia lan ugi saya ucapkan selamat menempuh hidup baru Nduk Bella, Kang Mas Ahmar. Semoga perjalanan panjenengan mulai hari ini dan selamanya tansah pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala, diparingono ayem tentrem rukun guyub, boten kekurangan saking punapa kemawon. Salajengipun kawula badhe nampi mbok bilih boten sisip anggenipun matur Bapak Misti wau sepindah ngaturaken kula nuwun kanthi ngucap assalamualaikum wonten ing mriki kawula tampi kalian waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi salam kawilujengan kasejahteraan beto wilujeng sejahtera pinanganten kekalih keluarga truneng ugi keluarga ketangga lumebaripun sedaya warga desa ketangga. Lan ugi panjenenganipun Bapak Misti wau matur suwun sanget dene punapa rawuhipun sampun ditampi kanthi sae wonten ing mriki kawula minangka sesulih panjenenganipun Bapak Warni ngaturaken ugi matur suwun sanget utawi dumawah sami-sami kersanipun ayemipun manah pikiran keluarga panderek saking truneng tansah manggihono kabejan fidini wal akhirah. Lajengipun panjenenganipun Bapak Misti wau ugi matur mbok bilih anggenipun marak suwan silaturahmi wonten ing griya keluarga mriki kathah kalepatan lumantar kawula panjenenganipun Bapak Warni tuwin Ibu Sri Handayani ngaturaken dumawah sami-sami Mbah Guru nggih. Mugi-mugi antawis kalepatan kita saged pangapunten pramila menika wonten mriki dumawah sami utawi kosong-kosong. Salajengipun angka kaping sekawan bilih panjenenganipun Bapak Sunar sarta panderek saking truneng wau wonten ing mriki selain silaturahmi masrahaken Kang Putra ingkang dipun paringi asma Nak Mas Bagus Ahmar Mukti kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billah. Manah ingkang bingah asta kekalih kawula tampi putra panjenengan mugi-mugi enggalo saged menyesuaikan diri adaptasi wonten ing keluarganipun Bapak Warni tuwun Ibu Sri Handayani lumeberipun dumateng warga desa ketangga. Salajengipun wonten mriki panjenenganipun Bapak Guru maturaken bilih wau mekas Bapak Sunaryo kersanipun ambrih sumrakatipun pasederekan maringi tali asih alhamdulillahirabbil alamin. Muga-mugi wonten dina lefatipun kawula mboten mirsani isinipun Mbah Guru nggih, kawula mirsani isi hatinipun ingkang sampun ngambung tali pasederekan kersanipun sumrakat antawis keluarganipun Bapak Warni tuwin Mbak Sri Handayani kalian Bapak Sunaryo ki dalem wonten ing Kademangan Truneng. Salajengipun wau panjenenganipun Mbah Guru matur bilih pasederekan pun ngantos cekap sak monten mbok bilih mengke sampun purna utawi gantos wekdal bilih sinoman Mbah Guru matur Joko Prawan badhe dipun dhaupaken utawi dipun tambahi pasederekan nyumanggaken mangke liwat Bu Lurah Truneng saged mungkin lewat Pak Benu saged nggih Mbah Guru kawula sumanggaken intinipun monggo saged tambah tari pasederekan kawujudaken nggih punika keluarga enggal. Salajengipun panjenenganipun Mbah Guru matur bilih sauntawis cuma tumanten nggih temanten pangapunten temanten kekalih cumandha wonten ing keluarga mriki wonten griya mriki sauntawis sampun sempat utawi sampun istirahat bilih tanggal 9 bulan Agustus akadipun apa? Akad legi Mbah gini. Akad pon nggih. Akad pon pinanganten kekalih kakirapaken wonten ing dalem Truneng. Nggih insyaallah kanthi asmanipun Allah Subhanahu wa taala mugi diparingi kesempatan tanggal 9 mangke saged nderekaken kanthi panderek sak murwatipun wonten ing dalem Truneng. Salajengipun wonten mriki
katitik sampun purnanipun hadi acara panjenenganipun Mbah Guru matur bilih badhe ngersakaken kundur saking keluarga sejatosipun dipun aturi pinarak rumiyin Mbah Guru kersanipun istirahat lan mbok bilih tasih kathah pakaryan wonten ing dalem badhe ngersakaken kundur saking keluarga hanamung ngaturaken wilujeng kundur wilujeng tindak mugi-mugi tindak panjenengan saking dalem awal saking truneng ngantos griya mriki tansah piranti wilujeng sehat sak wangsulipun mugi-mugi tindak panjenengan saking griya mriki ngantos dalem truneng tansah mahyana rahayu wilujeng diparingana aman wonten perjalanan selamat ngantos dalem panjenengan pramila menika sugeng tindak awal akhir kathah kalepatan kawula nyuwun pangapunten saageng-agengipun bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mekaten matur suwun. Sangya para tamu sidedahan purwa madya prapteng wasana adicara sampun lumampah kanthi rancak. Kula minangka pambyawara lan ugi para kadang panjenengan hamba bilih wonten kalepatan saking samudayanipun nyuwun agenging pangapunten. Pramila sumangga wiwahan wonten kaliyan siang punika katutup sarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin kanthi asesanti hayu rahayu ingkang samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basakara laut kita eling sing biyen tak rangkul ngucapke janji urip tekane pati nanging mesti mbok lenjani barengi mudhun srengenge aku lungguh dhewe bayangke sliramu sing ning kene seksine pasir sing kasar biyen nantang berlayar sakniki boten wonten kabar banyune pasang ngantem